dar dor. Iki wayah jam 12 kok kaya ngene. Nalikane sepi raju ing lajuning laku. Tenger wancine nili ramene batin. Batin kang lembara tanpa tepi. Nakokake kapan leren ing mawas diri. Rame sakjroning sepi saben dinane jagat nyata padha bisu tanpa celaka. Ratmaya gegeran rep bener tanpa tuduh pener. Wancine meneng rame ing guna sasana. Sar-ser kabar muser adoh pener calcul muni nganggo driji kendel nyacat tanpa jumbuh laku. Ayo meneng gang gawe muni jatining diri. Srawung sapa aruh adurai wis ora wani ndudul mburi. Nabok nyilih tangan dadi lagian. Agama mung kanggo lamis ngoyak kadonyan. Ayo meneng ben ora nambahi peteng. Menemu waas diri, antengmu metani ala pecike pribadimu. Taun anyar atine ditata meneh. Mestine nak ya ngono. Ngrajaya 31 Desember 2000 selamat.